Kula Muhammad Rizky Firmansyah dados Rio. Kula Ronald Pamungkas dados Pak Mamat. Kula Salah Sajian dados narator. Kula Khalifah Sari dados Faida. Kula Rahmat Hidayah dados Andi. Ing omah Bapak Mamat riwari kebingungan amarga butuhake duit kanggo pengobatan bojone sing kudu ndangan lek pengen bojone waras. Kula butuh duit kanggo pengobatan bojo kula. Nanging duit kula dari nopo. Wise mikir suwi, akhirnya Bapak Mamat mutusake nyilih duit menyang rentenir. Wis, kang cara liya. Wise teko nggone rentenir, Pak Mamat ngomongake maksude teko menyang rentenir. Ngene Pak, kula badhe nyilih duit. Mulai tanpa disadari, Pak Mamat kuwi sing tau diajari karo dheweke biyen pas dadi guru SMP. Loh, Andi. Wis sukses lho iki dadi rentenir. Sampeyan sinten iki? Loh, kula bener sampeyan Mas SMP, Pak Mamat. Pilih enggak? Oh, awak nggih sampeyan ten kula. Nggih, Le. Ini Le, Bapak kape nyilih duit kanggo pengobatan bojone Bapak Le. Sangat mawon mangke bolone 10%. Loh, iki gede Le. Bapak ora sanggup bayar Le. Lho ya ora iso lho, Pak. Sampeyan mboten saged bayar sampeyan nyalih mawon. Perasaan sing sedih amarga dibentuk siswa kang dhisik dheweke bangga-banggakno, Pak Mamat uga ninggal rentenir iku lan mangkat mulih. Waktu perjalanan mulai, dumadakake ban motor Pak Mamat bocor, kang nyebabake Pak Mamat kudu mandeg. Ih, balik bocor. Loh, ana-ana wae. Mboten napa Pak, lagi kebingungan. Loh, Pak Mamat, lho, Rio. Mboten napa Pak, lagi kebingungan. Iki Le, banku bocor iki Le. Nggih Pak, sampean ten griya kula mawon. Ten mriki. Ya Le. Akhirnya Pak Mamat lan Rio tindak menyang omahe Rio. Monggo Pak, pinarak ten griya kula. Iki Le. Napa Pak, kok lagi kebingungan? Ini Le. Jane Bapak iki bingung mikirin duit kanggo pengobatan bojone Bapak Le. Tanpa mikir suwe, Rio akhirnya nyilihake duit kanggo Pak Mamat gawe pengobatan bojone. Nggih Pak. Niki Pak, gawe pengobatan bojo sampean. Loh, yakin Le. Mboten napa-napa Pak. Pak Mamat tansah sedih lan isin amarga ditulungi murid sing biyen tau dielek-elekno. Pak Mamat keilingan kelakuane biyen sing elek-elekno murite. Le, sampean duweni iku lho. Ayo bocah-bocah, buka kaca 15. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Ngapunten Pak, kula telat. Waalaikumsalam. Woi, telat klambi karo kabeh. Ora kapok-kapok yo iku Rio Vel. Bener kan, Rio iku ora pantes dicontoh, bakalan dadi wong males. Iya bener, sing pantes contoh iku ya Andi. Wes regep, pinter, pasti bakal dadi wong sukses. Betul sih. Putri lapangan ping 3. Baru lho. Siap. Boleh, kurane Bapak ya penjahat ning sampean. Mboten napa-napa Pak, ingkang rumiyin kersanipun rumiyin. Kawula ikhlas bantu panjenenganipun. Akhirnya Pak Mamat lan Rio padha ngerangkul lan padha njawab sepuro nang kesalahan sing wis lalu. Dun banget. Nggih Pak, mboten napa-napa. Seneng remehno wong. Wong sing elek malah iso nulungi, malah wong sing apik ora iso gawe kewangi.